bendene nganti dumpyuk. Kudune tung bulan tu tak tu brong. Sama ta Bima ta? Ah mesti sing dina rumah tangga ki aja kuwasa-kuwasanan. Ben aku kuwasa kok. Sampeyan ra kuwasa ya karepmu nek aku kuwasa. Kok sampean ora cocok karo aku kono ndagel nang lor kebon kono. Nek sampeyan ra cocok karo aku ya kono mayane ngalih kono aja rene. Kedalan wis sak paket to darah pisan. Heeh, Ndek ya. Lho, kok nduk tumuk terus? Walah ya gendemuk ya nyon demuk nek ora trimo kowe iki. Gak aja gelem no. Aku gegere kaya geger kebo ngono kok. Ngawar. Geger kebo, geger jaran. Ayo, Nduk. Apa wedok kok pas rapat duduke kaya cempe ndelik. Iki tenan kok. Nek sampean gelem mangkukup pun mangkukup. Apa ndak darani pilih soh? Aku pilih gendong ngarep. Modal ora. Senono cuk. Gendong. Kek digendong. Merasa ngambake senter ngono kuwi. Apa kok senter? Oh iya, aku ki. Masa liyane tulungi aku ora. Oh, kena istilah. Aku ndek istilah nek esuk tak nggo paduro bojoku. Aku tulungi ra sida digendong wis kok ndak plengko sentere ndek selat ombo ya, Nak. Ndak konslet malah ngurut sentere. Kuwi itu senter kuwi plentrong. Oh, plentrong. Kene Nduk Cahayu, Tatin. Mriki to Budhe mboten sanesu-nesu wae. Aku kok ndek digalaki Pak Demu. Ora kowe anggo nesu mecereng malah kaya cempe ndelik. Niki nesu BTF ki dereng dinei to. Jenengan. Aku ra ndungu. Lah sing. Oh Pak Demu ki njaluke ya sing aneh kok. Ora mbok wis bunak aku trimo mulih kok dunekke cempe, dumekke senter. Kaya ora kajen. Maksude kaya wong lanang ki ming waluya tok. Lah kok nggih ngoten nggih saene Mbak Canggih. Angge lah napa Kok dikukup padake wuh. Jenengan iki napa nggih riyen ki mripate sakit po? Lah kepiye to? Lah ndek bojo kaya ngene kok ya aku ki anggere amor karo bojoku tak krukup kok ra iku. Lah iya wong kaya ngene kok ya gelem ngono lho. Karo merem. Lah wong aku ki ndek anak 5 ki anggere tak kudang weruh aku ki dromet cicil kok kuwi. Lah ya mulane kok Budhe gelem. Sing nomor 6 iki putuku tak kudang ora mecicil mergo lek ngudangi putuku tak kurepke ngono dadi ora mecicil. Kuwi aneh-aneh senengane kok. Ngapa kok mengkal barang kaya. Jaran ngono, Pak? Kuwi jenenge Bagus iki ya ngono kuwi. Oh nek bagus sih ngene iki. Heeh. ya wis. Anggrene wong ayu rak polahe. Nah aku dadi wong wedok iso ora betah. Nah aku dunake mripate kok senter barang kuwi. Jane nggih kula niku nggih runtik. Ya mulya nek mengarep mulih kowe. Malah entren gawe aku. Tenan. Ora ngriwek yo. Tenan. Marai kerinan. Kok marai kerinan piye? Bojo kok marai kerinan ki maksudnya piye? Lah nek amben bengi mung masuk angin. Terus padake wong lanang ki awan ra nyambut gawe apa piye? Amben bengi. Kok jut marai kerinan ki rumasane aku nek wengi ngopo? Masuk angin kok eno sak jam. Masuk angin kok anggur turu kuwi lho. Masuk angin lho, masuk angin lho. Kene sing ngeroki lho, musake mangkel kowe nganggo bendul iku ngeroki kok. Gelis abang ya. Dari darah tinggi kok piye ngono pecok jempole metu gedhe ngisor ya medun darahe aku ya ngono. Ya. Kah masa ya dipecak ngono ya sakit. Lah ya nek darah tinggi iki jempole ngisor batuk truk ngono. Apa kowe iki ya cen omongane kok ngono kuwi kok nek ngomongke guluku lara. Lah semar ya wis rasa nganggo gulu. Biyen ki katon napa, saiki katon napa ngono. Yo sampean iki jane sing tok gondeni napane tok Mbak Walujane. Ya ora mesti. Kok ora mesti. Aku takon kae kok ora takon ngono. Lah aku krungu. Aku iki rumangsaku aku dadi kau. Aku wong lanang iki ngrasake wong wedok tok unek-unekke meneh ku lara-lara. Lah ya ora sak ngrasake nek anu kok wis ngono. Ben sak karepe. Bojo-bojoku dhewe kok sampean melu srikutan. Kowe yo ora srikutan tegese belani aku. Ayo aku iki. Nek wong wedok diunekke ngono kuwi intern rumah tangga. Lah nek internet bendina sampean ki yo muni-muni wae karo aku. Nek intern rumah tangga le omong ora sanggo mik aku krungu. Ya sampean ora usah ngrungokke kok kene iki dijeli kapuk apa piye ngono kok dadi. Ora ngrungokke. Ayo nembang apa anu? Apa aku barang tok seneni? Jenenge ikut serta. Kok yo Ayo Nduk Cahayu arep nembang apa? Nah, ngono kuwi mah aku ora ngerti urusane kok melu-melu diseneni. Ya ora usah iki malah disenani wong loro aku malah. Ora. Aku jajal wani nyeneni Tatin kok abruk tenan kowe. Oh, lah ngerti. Untung bojomu ki tak unekke apa-apa ming meneng. Coba entuk wong wedok sing Lah nek aku ngono tak
takon ngilo ket wingi, mbok ngilo rupane kaya ngono. Nggon aku ora nang kiloan, nggon aku berukan kok. Ngaco maksudnya lho. Ngaco iki lho kiloan. Oh, lah omahku ora nang kaca. Lah apa? Wong nang kaca wis tak pecah kok. Amargane? Goroh. Kok goroh? Aku lewat lho iki jemet ngendi yo. Wah, kacane rusak. Lah kene ya rumangsa. Kaca tak pecahi tak ganti gedhek kabeh kok dadi aman aku lewat wis ora nang sing wah kaca ki do goroh. Wong bagus e kok ngono kaca elek. Aku nek Wong ora ngakoni ya ngono kuwi. Ayo ke nembang. Ya ben, nembang apa, Tin? Nggih. Nembang nggih kepiye to? Mbok sithik lho, ngapa? Lah iya men awet mbok sithik. Lali janjine Mas Geter. Sing penting ora lali utange. Ayo. Jenengan lali ra? Genah aku karo apa-apa iso sing angel ki gur nyarutang. Kae kalau nganti mesake bakso Indra wani nyedak kae dunek-unek. Oh ya Lah wong kula ajeng nyedak ngono ya wis muring-muring ambumu wis ra tatin ngono. Lah iya guru ambune guru obat turu karo bojo kok kaya ngeloni apotek aku ra yo sek. Ora jenengan mbok omong lho belani ana ming meneng bae kok kaya aku ya melu-melu ora trimo. Aku yang anggere sekecap. Mbok iki mbok didelok rupane wae kaya ngene ambune ya kaya ora usah wong lanang ki arep elek kaya ngapa ke kuwasa. Kuasa apa? ya Tundrung-tundrungan ku ayo. Aket mau kok mancai omong aku wae lho. Ora mancae ya gur lolok terus ya men mancae karang duwe pikiran kabeh kok. Nah, sing jeneng emansipasi wanita itu sekarang wong wedok ki padha karo wong lanang. Wong saiki ki hari ibu. Oh, yo kleru wong lanang kok padha karo wong wedok nek ora ana wong rabi. Wah, sampeyan yo aneh. maksudnya sedudukane lho ora wonge ora blegere. Pendudukane sapa sing duduk ora ana sing duduk kok. Lha kene tak duduki apa piye? Ikatane iki lho. Abi kowe didudukke saiki apa piye? Hah? Kowe dudukke saiki apa piye? Ha loro no. Lho, karo sapa? Aku wis sisan ngomong. Iki jane upamane aku ngadeg karo kowe iki dibetreti ngono wani lho no. Wah, padake pitik betreti. Ayo ke nembeng. Nembeng. Nembang kok nembing. Ayo. Nggih, Bu, Pak. Heeh. Ayo kok arep menbang dadak benake wuwung. Wih. Apa lho? Aku duwe bojomu lho, ora ngomong kok. Kleru. Sorry. Ya Cahayu. Kok kan ya teman-teman. Walau gur kene yo nganti kaya kene aneh. Ora ngomong kok ndemok. Lah itu kok nendang ya mureng-mureng. Aku sombo sindenku sapa-sapa didemok, aku monggo urung tau lho ndemok bojone. Yo. Lah ya ki sing jenenge untunge dagelan ya ngene iki lah nek ora pandagelan pentrungi bojone ngene nendang apa? Iya. Lali janji ini kok. Oh iya. Ngono kok mencereng ya. Gedheke senter. Tawani nek ngonekke Tatin ayo. Apa? Apa mau ngamun ya? Ora muni aku mecin. Tina minggu Ngangge biro loko. itu kuwi. Kang tak anti Sake bojone terus delek-delek kae. Terus radoyan mangan 3 tahun ra mangan ki ngarep-ngarep. Nggih. Ya tenan nek engko anggere aku nganti ngelu mules ngono piye. Wis sesuk mengke bali teng omah kula mawon. Oh nggih mangke kula nggih. Lah sing bayari kredite ngomah sapa kok dadi iki wit kompor nganti kolor kredit kuwi. Anggere esuk antri gur daya nagih utang. Bojoku ki pinter utang. Lah wong yo ora ganti sampeyan kok. Iya. Wong sampeyan katoke anggere nembung yo nek ora tak utange ora katokan. tak katokan, Mbah. Tegese nganggo sarung lho, Nok. Ora den ya ora sarungan Pak Kato. Nah, adus Tina mani ngaya
Nek mangan kuaci iki doceki. Lah ya piye nek Raden ceki? Mbokmu gedhe dine kuaci sak bungkus gosong tabuk. Lah mumbruk. Aku kira sing marahi sampean to. Mangan Kepiye Pak nek carane mangan kuaci? Ana ora sabar ya dikremus ngono to mau. Desa. Lahirmu ki ngendi? Gunung. Kene padha-padha desa areng gunung kok. Ya beda nek gunung ki dhuwur nek desa ki ndek. Apa iya? Lah kok ki darah biru. Weh. Darah biru. Oh lah ketuthuk jempolku mbiyen. Tak kira konglomerat ngono. Lah aku ki keluarga jeron beteng. Ya basane kodhok yuyu ngono kuwi nek Ora ya kadal barang kuwi. Ayo. Anane pijersa maya. Nek rong duwe ora kok nyemayani. Pinter golek Utangan. kira Mbah Wailu ya. Lho, ra ya ramong aku dhewe ta Pakne. Ndane suwe-suwe ki do sengak ngeyel iki. Alasan ngender jen. Penggendar ki nek saking terampile ngono. Deng deng terereng. Tangannya jan terampil ya. Lah ngopo sorry. Aku wis ora
apa-apa. Ya kan ora apa-apa wiyaga nganu kok apa di luar batas kok kene. Oh, ngerno tok bendewe kok kleru. Ayo penabung nganti ning pinggir panggung saking akeh. Iya. Wis bayangno, kon bayar piro aku nek kaya ngono. Wis iki Bima mau bengi sing ngedram aku dane cucul ki kaya owel kae lho. Iya. Monggo. Ya ora apa-apa. Jan-jane kowe Sampun Mbak Jange niki wae. Nggih. Matur sembah nuwun. Kula kelangan Petruk, mula mbangane Petruk mati mongko Petruk menika rol-role Panakawan. Petruk niku anake bapak, nek Petruk mati bapak sedih. Nek bapak kula sedih, wong sedih niku mesti kencokan penyakit. Nek bapak kula sedih kencokan penyakit, bapak kula lara. Nek bapak wong lara niku kembange mati. Petruk mati, bapak sedih, lara, mati. Wah, ya iso tumpes kelor. Mula mbangane Petruk mati, luwung kula mawon sing kudu iso budidaya ngalahke Kurawa. Lho. Wani karo Kartomarma. Sing tak wedeni apamu? Wani aja linggo ning ngisor. Ayo ngadeg padha karo Kartomarma. Nandhak yen pancen kowe sewani karo Kartomarma. Kula teng ngisor mawon. Sebab ya apa? Wis kula seneng teng isor. Pun kula teng mriki mawon. Wangkal karo Kartomarma candhak. Siramu tak jebleske lemah, pecah dadi loro. Weh, wonge akeh kok mung dadi loro. Deke pirang-pirang men adil. Wah, kowe iki geneman cara apa? Cara wong. Kene marganing patimu pangga tak ayoni Ndara Kartomarma. Kore tak suwuk. Mula aja ngawur. Lah ngawur piye wong kadane suasanane kudu suwuk kok apa dadak ngenteni. Nane rebo ducung lu mayu mungkur. Bagong kowe tak tulungi. Nggih, matur sembah nuwun nggih, Den. Padha-padha. Kok sampean peduli kali kula? Sing sae niku sampean peduli kali bencana mboten kali kula. Bagong non, aku ra mentolo yen to kowe diajar para sata Kurawa. Iki mau kowe dikapakke karo Kartomarma. Rekae nggih kaya arwani ning jebana pancen kula niku wong kalahan. Diantem, banting, duncalke kula wis matek iki. Nek nganti tiba teng aspalan mesti babak bundas kula. Untung wonten sampean. Bagong non. Tahe wangi, lek kungi wangi iki ndelik-ndelik. Nggih, aja nganti konangan Koko Prabu Ndrawati. Yen konangan aku didukani. Pun mangkene wonten dukane Sinuwun Ndrawati aku sing tanggung jawab. Kowe wani karo Sinuwun Ndrawati. Mboten perkara wani, mangke kula sing ngomongan. Kula nek alasan niku pinter. Niku tagih utang bola-bali wae iso alasan kok. Apa meneh
pun matur suwun Prabu Sri Bathara Kresna. Yen ngono-ngono aku didukani kowe sing alasan. Siap. Kula sing maju. Ya Bagong nggih. Ki mak pletok kontrole sing kene ana sing rusak iki. Iki lho. Ada kandhani ngeyel. Malah nyekekek geguyu aku. Yo. Pun tindak mriko. Yo Bagong.
Ih, Bopo Nemban. Ing ngatasé musuh Bagong kok kalah. Kowe iki derajate kadang nata lah kok dadi musuh Bagong kalah ki piye? Mboten Bagong yang majeng. Lho sapa? Setyaki. Setyaki? Ih, kasinggihan. Setyaki ngamuk punggung. Sanjaipun Setyaki mboten mentala nyumurpi Bagong dipun kroyok dening para sata Kurawa. Dumunten piyambakipun tumandang karya Kurawa bubar mawut boten kanten-kantenan. Lah kok dadi Setyaki melu-melu ngewang karo Bagong iki kepiye? Wong Darawati iki ngerti adil apa ora? Padha-padha mboyong Dewi Wrantawati lah kok Setyaki ngewang karo si Bagong iki karepe kepiye? Kula semanggaken Bapak Penemban. Kula semanggaken. Nyatanipun Setyaki ingkang ngamuk. Surtayu? Inggih. Kaya diamuk Setyaki. Sami mawon kaliyan pun Kartowarma. Kula dipun amuk kaliyan pun Setyaki. Kula semanggaken. Tersasana kok maju dhisik. Ha iki lekae ya mendang paripurna. Ndang rampung kula iso ngrangket Bagong jebulane yo. Bagong diwangi Setyaki. Cah cilik nek tumandang jeblas-jebles. Kula semanggaken Bapak Penemban. Kula semanggaken kula mboten iso mungsuh Bagong mergono pepalange Setyaki. Oh, kuku karepe dhewe panes maning jajalan. Ya, nadyan kowe dewangi Setyaki apa kira-kira Setyaki wani nandhi kridaning Nalendra Mandura. Anak Prabu. Oh, dulu. Inggih. Sampeyan kok mundur niku pripun? Oh, inggih kula ingkang badhe muncatus patung Anak Prabu Baladewa. Jebul pinanggipun tiyang Darawati menika mboten adil. Lho, mboten adil kados pundi? Nyatanipun Kurawa majeng badhe nyepeng dhateng pun Bagong. Bubar sanganing para sata Kurawa bubar mawut. Nungsung puyang numbuk bentus. Mboten wantun kaliyan Bagong. Lho, ing atase Kurawa kok kalah karo Bagong ini lho. Werdine priye niku? Jalanane napa? Oh, kula nuwun pangapunten. Nuwun sewu nggih, nuwun sewu. Ingkang perang menika sanes Bagong. Lho, sing perang dudu Bagong lho sapa sing perang? Ingkang perang menika Setyaki. Bagong dipun rencangi Setyaki. Lho. Kyai Prabu Darawati ora elek-elek karo Setyaki. Jenenge wong Darawati ora adil. Setyaki kaya Bagong yen ngono Baladewa ngewangi sata Kurawa. Wangi cukup semene wae. Waduh. Lek golek tenaga kangelan sampean mboten ngewangi. Bagong, Nun. Sing maju dudu Kurawa meneh. Sapa? Ko Prabu Mandura, mongko nggawa Kyai Nenggala. Sumbar-sumbar yen Setyaki ngewangi Bagong, Ko Prabu Mandura ngewangi Kurawa. Saiki wis maju ning pabaratan nggawa Kyai Nenggala. Sampeyan wedi? Ora wedi, ning aku wedi yen ditukani Ko Prabu Darawati. Aku engko sing ngomong. Tenang to. Iki ana MC-ne. Ora usah kuwatir, aku engko sing ngomong Prabu Kresna. Nek Prabu Kresna pancen arep nyalahke karo sampean. Sampean bener. Sampean iku mbelani kalih kula. Kula wong ringkih, kula wong cilik, kula wong bodho, kula ming kawula.
nek kula ajeng dikeroyok Kurawa sampeyan duwe rasa mbelani niku tukul saka jiwa kasatriyan sampeyan. Iya. Nggih. Ora usah wedi. Mungsuh Nenggala wedi. Nenggala pusaka ampuh. Gunane apa Setyaki duwe gada wesi kuning? Jupuk. Tantang Baladewa Nenggala karo gada wesi kuning menang endi? Ngono. Kok meng ngono kok mundur. Wah, dipiki presane bayi akeh. Isin Setyaki Senopati Ndarawati kok wedi karo Nenggala. Gada wesi kuning diturun Nenggala kira-kira menang endi? Men disekseni piyayi akeh. Ngono Bagong ke? Ya. Ngene iki aku kudu cepak-cepak mulih iki. Engko nek nganti aku didukani Sinuwun Ndarawati ra iso omong aku. Monggo kae gawa gada wesi kuning karo Nenggala. Wah, pecukan gada wesi kuning ditu karo Nenggala pusaka ampuh. Duer. Sinuwun Ndarawati clorot. Ana ngopo Setyaki? Reng, ngapa? Montore juga saka parkiran. Iya. Ayo mulih, kae iki selah-selane angel. Mulih ya siap-siap mulih saiki le iso mangkat engko sore. Wah, kowe iki wis nggo kendaraan ya bosok. Oh, tekan kono-kono. Ayo karang ki wong seneng-seneng kaya gong ora. Wis ayo, iki mulih, ora usah mulih. Iki ora tanggung jawab nek mulih. Ditonton sik Ndara Baladewa karo Ndara Setyaki le gelut piye menang sapa? Ana dhewe aja-aja nggawa gada wesi kuning. Engko nek Sinuwun Ndarawati tekan kene ora masalah wis to. Sinuwun Ndarawati ki wong arif, wong bijaksana kali. Pancen Setyaki wis diniyati tenan yen to belani karo si Bagong. Lho, ngliga pusaka Garba Ruji Kyai Gada Wesi Kuning. Dasar Purnyata. Koko Prabu pancen wis niat belani Kurawa gawa Kyai Nenggala. Mentala karo Bagong, mentala karo Setyaki. Wong Tegelan kudu dimungsi wong Tegelan. Lho, kowe wani karo Baladewa? Nuwun sewu, mboten ateges kula wantun. Nek Bagong tekane pati saka Kyai Nenggala kula ora nrimake. Kok gawa wesi kuning? Yes ben, ayo jajal ditu. Wesi kuning karo Nenggala menang endi? Edian. Ora edan iki tenanan. Lho. Wah, dalah. Arep nyoba pusaka kadewatan. Jojo Kyai Nenggala. Diban gada wesi kuning pecah. Wah, mati tenan aku. Tak tegeli kok ora Prabu. Setyaki, Setyaki. Manggelung mintonaken dewe kramanira kang kumitirane ngasta kang kumitirane ngastane ngasta
Setyaki, wonten timbalan. Sing ngakon sapa? Ana ing Paramatan Agung Negara Indrawati iki mau, kowe rak wis matur karo aku, Koko Prabu, kula badhe ngrencangi Bagong aja. Iki dudu perkaramu, iki perkarane Bagong karo Kurawa. Lah kok kowe mbadal, kowe nrajang pawareng nata Ndrawati? Malah kowe ngligo Kyai Gada Wesi Kuning. Meh wae didu karo Kyai Nenggala. Lah ya kuwi, Kandhan-kandhanane ngeyel Setyaki. Iki perkarane Kurawa karo Bagong kok. Begawan Durna wadul karo aku yen Kurawa bubar ora karu-karuan mergo diajar diamuk karo Setyaki. Mula pun Kakang ora trima. Pun Kakang niga Kyai Nenggala niatku bakal ngagar-agari karo Bagong. Lah kok dipethoke Setyaki nggo Gada Wesi Kuning. Setyaki, wonten timbalan. karepmu piye to? Kula dipun kengken. Lho. Sing ngongkon sapa? Bagong. Bagong kongkonan kowe Nyuwun tulung kalian kula supados kula ngunduraken Kurawa. Wila caidan tenan kok. Bagong ngenteni. Hi. Bagong, Nun, tanggung jawab. karo sapa? Sinuwun Ndrawati. Beres engko aku rono aku. Saiki kon mrono. Iki lagi perlu sik tak tanda tangan sik. Tanda tangan apa? Mbok iki sak tanda tangani apa aku ya rundeng. Ayo mrono, bareng aku ora gelem tak ketak sirahmu. Wis santai-santai wis kono dhisik. Ngrono. Nggih. Anggere ora rene aku didukani Koko Prabu wis tak ajar. Nggih. Endi? Mangke rumiyin. Edan timbali ratu kok semoyo. Bagong. Bagong, Nun. Rene. Pripun? Kowe iki kok edan to? Lah sebabe sing ngakon Setyaki ngajar Kurawa sapa? Mboten wonten. Aja edan. Kowe iki ngapa ta kowe iki? Kusike santai wae. Iki kok ki tronjonge tekan kono. Rasa kuwatir. Kok muni mboten wonten? Awal kata-kata kudu ngono. Santai lho. Lah kok dadi Setyaki omong nek kowe sing ngakon. Niki sejarahe ngeten kula critani. Ampun suriyen. Kula diajar Kartomarma. Iya. Candak Kartomarma duncalke le Kartomarma. Dislametke Ndara Sencaki. Ndara Sencaki nyelametke kula. Kula kontal kudune tiba teng aspal napa teng watu pecah sirah kula. Kali Ndara Sencaki disaut cek didhukke alon-alon. Terus suwuk gamelane. Terus kula rangkulan karo Setyaki. Matur nuwun nggih, Den. Padha-padha ngoten. Kok sampean sayang kali kula? Aku ra ketang sithik tau tok udang tok omong kok, Gong. Berarti sampean tresno kali kula, tresno. Nek kula lara, aku melu lara. Nek kula mati, aku layat. Ngoten niku. Sing muni ngono niki Ndara Setyaki. Nek kula dijotosi wong sampean weruh niku kira-kira ati sampean pripun? Aku ora mentala. Padahal kula dijosoti Kartomarma. Lenggah. Bagong tak aturi. Apa jeneng kuwi? Ngaso. Kurawa tak ajari. Ngoten niku sejarahe. Lah tegese Setyaki Wonten dawuh. kowe ora dikon Bagong. Gong mbok tanggung jawab. Iki engko tekan kono, santai wae to. Lagi tak rembug. Saniki kula tak takon karo sampean. Iya. Nek Setyaki duwe rasa welas kali kula kleru. Lho, ora wong Setyaki kuwi tau tate tok udang, tau tate tok mong ora ketemu sedilo. Nah, terus nek Ndara Setyaki niku ngeman kali nyawa kula kleru. Ora. Nah, terus nek Ndara Setyaki niku ngewangi kula mongko kula dijotosi wong. Ya kuwi Kartomarma. Napa Setyaki kleru? Ora. Lah ya wis. Ora kleru kabeh kok sampean niku. Kuwi lah dalah edan iki. Ora edan iki asli. Matur nuwun Bagong. Padha-padha. Santai mawon. Iya. Koko Prabu. Piye? Kula nuwun sewu, kula ingkang nyuwunaken pangapura. Lho, linggo ngapur to. Iki minggat to. Oh ya omong kok ya. Nuwun mapunten menawi Setyaki nggadahi krekat lan karekat kados mekaten menika. Namunipun ra inggih memper to Koko Prabu. Lho mesti Setyaki ngitung-ngitung. Kurawa tekan niki sing nggawa aku ing ngembeta panci panjenengan. Ning nek Kurawa didhawuhi karo Begawan Durna kon njotosi Bagong menika napa ya memper. Lah Bagong menika namung ijen kalian Gareng, mongko Gareng awakipun kados mekaten menika. Tangane cekot sikile bejing mripate kira kon perang.
Ampun rasane gareng. Gareng nek dineke mripate cekot, sikile becik tangane cekot itu nangis. Oh lho jaluk ngapura. Wah, wis santai reng, wis ora. Ndara Kresna ketrucut kok. Arep mulai wae aku kok. Bariki mulai bariki ya. Menika kula suwun sewu, menapa inggih panjenengan mentala. Tur sakniki kula nuwun sewu. Ya piye? Namung sami-sami badhe ngrebat dhateng pun anak kula Wrantawati kok direwangi gegeran ngono lho. Menapa mboten nami lingsem? Lho, sing marahi dudu aku. Inggih, sakmenika sampun. Mboten sisa ngrembak sapa sing marahi ndak malah ora rampung-rampung perkarane. Mergi kula misah kalian panjenengan kalian Setyaki menika awit wonten atur ing badhe kula aturaken. Ana atur piye? Anak kula Wrantawati sareng kula dangu Wrantawati kowe dilamar iki karo si iki. Lah kowe milih endi wong ayu? Wrantawati matur kalian kula. Koko Prabu. Kanjeng Rama, kula menika dipun wengku sinten-sinten kula sagah. Nanging kula ngertos Kanjeng Rama menika nembe sisah. Amargi koncatan pusaka Ndarawati senjata cakra. Mila samenika ngaten mawon, Koko Prabu kundur wonten negaring Astina, munjuk atur sanipun Nyai Prabu Duryudana. Menawi Lesmana saged ngaturaken senjata cakra wonten negaring Ndarawati, Wrantawati kula aturaken dhateng Lesmana Mandra Kumara njaluk pamit Nyai. Menapa semanten ugi kula nggih ngaten menika? Iya Bagong, aku ora bakal wola-wali. Wrantawati matur kaliyan aku Kanjeng Rama, yen to nyuwun pamit durung. Durung aja kesusuman ketok kaya Prabu Baladewa. Wong kowe kok kaya Prabu Baladewa, gareng kon mrene. Apa? Timbali Ndara Kresna. Lah ngene komplit aku le dawuh ora kepenak to. Kok suwe men ra teka-teka? Sikile niku becik. Dadi nek mlaku niku suwe. Duh keseron aku mesti krungu kan. Anggere diecele cacat nangis keloro-loro. Lah. Kowe baliya, nggih. Omong karo Petruk, nggih. Petruk bakal tak wengku dadi mantuku netepi janjiku. Nggih. Ning ya Petruk kudu iso ngaturake senjata cakra. Waduh. Lelang dek kapane? Wis ora perkara kuwi prilang dek kapan ora usah takon werna-werna. Mergo aku wis ngerti ukaramu kaya ngapa kuwi aku wis ngerti. Kowe iki mung senengane guyon sembur-sembur adas. Iya ta? Nggih. Ning nggih nyuwun prisa mergo hitungan Jawa niku iso mbok menawa kula iso ngitung Jawa. Ilange nek ora karo dikliya dina. Anggara kasih, anggara iso tembung anggrek. Kasih iki cinta. Cinta sejati memberi bunga anggrek. Ngapa iki ra ngomongke kowe lho? Wah, ora. Wis kono omong. Nek Petruk ngaturake senjata cakra, Petruk bakal tak pek mantu. Nek ora ya wis. Ora bakal tak pek mantu kaya janjiku. Nggih, nyuwun pamit nggih sinuwun. Iya sing ati-ati. Kula tak wangsul, tak ketemu Ali Petruk, tak omong apa anane Ali Petruk. Iya sing ati-ati. Nggih, sembah nuwun. Kula nyuwun pamit sinuwun. Iya sing ati, mbok gareng iki digendong. Ampun dirasani to. Iya ya. Lali aku. Sampun kula tampun wangsul ketemu Ali Petruk tak ngomongke apa anane. Iya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih, ngestakaken dawuh sinuwun.